Kula ngamuk teng Ndarawati, monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek senet ora iso kelakon, dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki, taunana, windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe rantos, malang bakal puntung leganing atiku.